Selamat siang dulur, piye kabare para kanca Leon Girir Yogyakarta. Rupaku tambah ganteng toh. Ayo jelas lah, kaya mobil seneng buriku iki lho. Mobil ganteng, murah meriah merakyat dan mempesona. Corolla SE Salon Plus Plus. Nah, plusnya apa toh? Plus original luar dalam lur. Nah, dino iki lur, jadwalku metu anak sekolah. Nah, posisine nendi to iki? Ayo neng sekolahane anakku. Mosok neng wis rasah disebutke rahasia laki-laki. Wis saiki tak tilikane sithik wis budal apa urung. Wah, wis budal lur, sik ya, tak nyetatar mobil. Pokoknya ikuti perjalanan kami berikutnya ya lur ya. Bar metu iki aku masih harap jalan-jalan ngomong anak numpak mobil iki Corolla SE Salon Plus Plus. Wis ngono wae. Pokoknya ikuti terus perjalanan kami berikutnya. Sabar lur, iki ketoke detekne ya wis metu iki. Bojoku wis ning kono. Tenang wae. Pokoke hari ini jadwalnya metu anak karo jalan-jalan numpak Corolla SE Salon Plus Plus original luar dalam. Nah, iki glulur anakku. Sik tasnya di jemput sike. Halo Leon. Panas ya, sini diuripke ben adem. Panas. Nah, tujuannya wis dipastikan lho, iki tujuannya arep menyang ning pasti pasar hewan dan tanaman hias Yogyakarta. Sing murah meriah merakyat, meng bayar parkir tok. Yo meh-meh kaya ning kebun binatang. Nek ning kebun binatang anak dadak mlebu bayar tiket ora. Tapi nek ning pasti alias pasar hewan tanaman hias Yogyakarta ki ora lur. Meng bayar parkir tok. Gratis. Pokoknya melu terus ya lur ya. Oke? Lurus. Anaknya malah turu lur. Jaluk di pangku bapakne. Nah, alhasil iki gentenan karo bojone sing nyopir. Panas-panas ini jan numpak mobil Corolla SE Salon Plus Plus jan rasane anyes tenan. AC-ne iki lho lur aja. Nah, sah. Kok ngarepan kuwi belok kiri. Lurus wae engko sono Bangjo, lurus ambil kanan wis tekan. Posisinya wis tekan pasar Klepian Iten lho iki.
ya sampean wis iso oleh mobil ganteng plus original luar dalam gitu loh. Nah iki posisine ngantri bangjo ning perapatan Dongkelan Lur. Nah iki bagi yang tahu-tahu saja di area sini wajib tertib. Nek ora pengen apa ya wis lah rasa tak sebutke kok ndak malah kena masalah. Wis meh tekan garing ngalor sithik wis tekan pasar pasti. Nah, pasar Satwa Tanaman Hias Yogyakarta. Nah iki Lur, wes tekan pasar pasti. Reteng kanan we, mulai reteng kanan, kanan. Oh, sing anu kono kuwi ya. Heeh, mlebu sing wetan. Yo. Ah, betul. Nah, iki pintu masuke sisih lor ya Lur ya. Sampeyan nek arep dolan ning pasti. Nah, iki pintu masuke sisih lor aja kleru mlebu. Iki, up se yo kanan. Oke, tukangnya parkir Lur. Langsung kanan. Kayak milih nggon sing yop kae. Terus. Yo, pulang ke kanan. Oke. Mantap oleh parkiran sing. Alhamdulillah Lur. Akhirnya wis tekan. Iki lho wis tekan pasar hewan iki lho. Ayo sih nonton hewan-hewan ora? Akhirnya wis iki ya Lur ya. Aku tak ngomong anak sih. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Yuk siap nonton hewan? Nggih.